Namun ini dari kalau pun tertiba, dandang menene kuntul, kuntul menene dandang, mendadak pun tertiba, jadi kesuh mergane turun gue lara hati, karo semar mergane sore-sore mau wis kewirangan kajodiran, mesti kayak gue temenan yakin lah. Tinemu ngakal. Ya mesti wong nyongkon. Lanjut rapi epi, koko prabu pun tertiba, bujung-bujung nganti temuko. Pakal munggah marang desa karang kemenggeng mengkopi kakang Semar Abodronoyo pun ngeten kemawon. Panjenengan sakarone kula turi mlebet wonten ing kunjung kula kemawon. Panjenengan mlebet wonten ing kunjung kula mangke sing metuki buta-buta niku anak-anak kula garing bawon kawan si Petruk. Nyung wingi jan bar anu kok priksan yakinlah. Aduh aku bar kae wingi mandan lara makai kula. Bar pasing. Aku wingi jan mandan gatel anu niku. Nyong para sambatan bocah ngger nyambut gawe pada kaya gue ki duit ndi nyambut gawe kaya gue sini pun panjenengan manggen wonten ing kunjung kula kemawon buta nika kula urusane. Ya beres. Reng. Oi. Kowe ngrepoti wong tua tuli kerep. Siki kowe kudu dharma bakti karo wong tua. Iyuh kena. Ngono anak barep. Kowe kudu dharma bakti karo wong tua. Kapan aku arep dharma bakti karo wong tua? Nek ora siki. Kawis.
karo wirang iki lho. Iki hubungane karo masa depan, Teng. Lha wong nyong tuli wis ngomong, nyong arep nang kene bae. Ora arep ngendi-endi ya ora. Ya pokoke kowe kudu manut karo aku. Pokoknya nek aku maju ya kowe maju, nek aku mundur ya kowe mundur. Ya kaya kowe ya kena. Dadi kowe aja nganti ngisini-sinake karo Rama Semar Badana. Ya kaya kowe dite. Hei! Jon, urung apa-apa wis nyepegak goblok. Wajan aku menang kok bae ya kowe awake. Wis gaya menang, bae menang. Lha kok kesu? Wis kowe tak tinggal kiri marang kayangan petung lho, mongso borok ketentreman. Desa Karang gemeng tak pasrahke kawan kowe. Ngopo ke isine mung gari enyong kowe karo gareng nang ngene lang sapa-sapa wong gerana buta ngakune jenenge Kiai Gajah Duduk kaya iku ya ya kaya sarung nyaman ora apa-apa reng ngapa bagi ngapa lagi siap-siap ngapa sih gawe bahan monyong tes mangan jangan kangkung karo lombok kang bawor nyong mandan mules hei wah jangan tut nang rai goblok wis yo nek gajah iki mlakune iki biasane adaane nek cara wayang iki ana teketedeh nunggu teketedeh nunggu teketedeh tak ketundah tak teketedeh deh ngono-ngono kuwi lho sekarane angel ah ora usah kaya kuwi biasa banget melakukan lah telung tung ketak ketak dah tak ketang tak ket kunugun dandang kutang dandang kutang dandan bebet dandan bebet lah iyo lah iyo beres yuk melaku awas agar gajah gue mesti moni sing moni kowe tong dadi
setya ning karang abang lutira kang manyembur nyembur gagah trimang muni yo bangun eko siji tuwi watak nunggal nunggal bumi nyok angku mengse ono peteng tutur atri ono padang tutur aino uyo eko mengang toko loyo ngawe genam mas tuno
kula menika sampun menep ing Driya Langana arep dialak-alak nayang ngono arep ngapa-ngapa yang ngono iya wis ngono wae malah luwih bagus nggih menawi kados mengkaten matur nuwun kula menika sampun dipun nah ya gani anggenipun kula mbangun jati diri parang kula nyuwun pamit badhe kula rampung wis tunggal moko tunggal duka-duka duka wong ati-ati aja kiri semar bojrono yo Ini Satrio nganti kelalen yang saking suwene lah sebulannya mau rampung lakon kaya gue nama drona ujarku ya jenemen sentimen karo waktu aku tau dhewe salah apa karo kowe apa nyong tau utang duit maring kowe ora nyaur ya ora malah kowe sengit temen maring
kusing tumukang kemulonawur megulir membo bahatoro kusumo kang mangambara rumeng Iwang Sukmo musikaning bawana jagat Kakang Semar sepiro lupute pendinganing sun jaluk pangapura kelawan Kakang Semar Badranaya kakang sakonduripun Den wong salah ngaku salah menika enteng ngukumane ning maling-maling nek panjenengan menika bakal ngandel karo omongane wong kudu weruh bukti kelawan kasunyatane aja mugemi tembung jare nenek rungruh bukti kelawan kasunyatane marep kae-kaeng Dimas Werkudara Dimas sepiro keluputane pun kakang jaluk pangapura Dimas Werkudara Dimas Janaka iya ne aja meneh-meneh marep kae-kaeng iya yai ning niki sampun tutuk rampung panjenengan kula terem sawetawis garing bawur kelawan si Petruk ngapak pripun yaine priwe mak wis rampung pegawenanmu bali emoh asik-asik kaya kiye kok aduh kaya iki sih main dandan nek ora ditagi leasing dhewe ora ngerti ning nyang kedadeane garing ya Kang embuh teko maning lah yang ngarep ngajar drone goreng lah kaya ngisek intim-intim kapan aneh ketemu pada dewekan temenan kapa kena giles baya arep mungsu drone apa piye ngarep lu is ayo boleh di drone bayu nimbangannya orang apa-apa ya ayo kaya mengerti arep mungsu drone anak ayo lah orang ngurung kan mau ya kan gawe rusak tok wis ngaliri kamu dengan anak kalau dalam-dalam pendawa medang-medang pengapa drone nang rampung aneh iya wis ngono sing hati-hati beres
sampun din Surya sampun lewat din paripurno sampun tutup rampung lelampahan Semar bangun jati diri mugi-mugi saged maringi sinergi lawan kekuatan dumateng keluarga besar Bapak Nuruddin sekalian Ibu Jamingatun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten rahayu ingkang samya pinanggih selamat sing nanggap selamat sing ditanggap selamat bakul sak menontone sak rombongane Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay.